selamat untuk mempelai berdua, Mas. Nah, matur suwun. Bersama Muanya Nganjuk. Delia Didukung langsung bersama Arsa. Mas aku sih perawan. Oh ngono. Bu, kula kasih perawan. Ini dipun tepangaken nami kula Yeni Sumaryanto Dudayutno Giyanto Eko Prabowo Susilo Dadal Kelamaran Resi. Masih selamat siang, Mas. Yang pakai baju batik itu. Saya. Kamu, Mas, ya kamu. Minta lagu apa? Minta lagu apa ngambung? Sik darane yo. Ya, Mas. Nang perawan kok ngisor kabeh kaya ngono lho. Iya. Musuk perawan kok sekaya ngono ki lho. Susu jarak. Oh ngono. Lah yo perawan kok ngisor otak kabeh ki lho. Yo Mas manggolanya mana? Ayo joget bareng-bareng, Rek. Kita manggol aku ngenteni sampai jam piro gimana yo Rene? Mas Manggola yo. Yo Mas manggol joget. Rasa wedi kira nyokot. Mas, temen lho Mas. Lagunya apa Mas? Nek ngawani lho sik lembut ngono lho. Awakmu nyanyi kok kolang kaya ngono lho. Wong layu kabeh terus piye? Pripun nyuwun lagu Nah, apa? ngono lho. Jajal sing lembut ngono lho. Ora aku lho. Ngawani nyanyi kok kaya arep ngemplok. Ya pripun nyuwun lagu napa? Lagu dangdut napa campur sari? Dangdut campur sari. Lagu dangdut napa campur sari? Menawi campur sari nopo, menawi dangdut nopo. Mas, lagune napa Mas? Campur sari napa dangdut? Janton napa lagune napa? Cedak ono. Pripun? Cedak ono. Nek ku njaluk iki Joko doh-dohan. Oh, ayang. Sampai taat. Ayang. Bae nyuwun ayang. Monggo dilayani ayang. Ayo cayu. Yo manggolo. Dewa Sanggala niku ning ndi ki, Bang? Ayo Le, ayo Kaya joget. Ayo joget. Kula nang ki joget bareng. Iya. Iki ora nyetek iki. Ayo nek kaya ngene lho Pak yo. Dijak joget kaya ora nek sing dilenton yo nek sik prawan tur. Lah iki kancaku Mbak Mary. Mary kancani. Kancani. Jenengan sorong itu kelana. Ya, Tapi suara ngene iki ae. Iya meneh. Nadane pas nang. Niku lho seneng jadi. Ya lu nomore sampean ya. Oh nadaku Mas. Iya, kayaknya emang ora kejet iki. Kiwasi. Kok eno nomore jenengan lho. Mas, Mas Tris, Mas Tris. nyuwun pijet. Duwe Oh iya. cengkeh, mawar, pokoke kathah sama njaluk opo enek. Aku njaluk irunge tok. Lah, Mas njaluk benih ngono. Ayo manggolo. Mas. Ya. Kita OTW lokasi 2. TW lokasi 2. Gas. Lewat sini aja, bebas lampu merah. Yuk.
Salera sepuluh mapakan Rahayu nami pinco anak itu yang ngomong mama masa ya gue gak percaya nek tak omongnya anakku iki kowe percaya ini bawa mamaku ta wong muiri kok ini bawa diputu cicilan iki wareng bisa wis cagah wareng ya pakai alhamdulillah hari ini kerja badan Ibunda Eka Pramana kami saking Wonorejo ya cantik selamat ya cuma gitu masih kait rambut lo ya ini mas kesini dulu tenang orang anak kelor kamu cesok tak sini pintar loh cek jemper ngarep oh anaknya ini seluruh mas aduh lah pengen digendang aku gendang loh mas ngeplek kayak gue langsung jenggot ya hati-hati panggungnya kuat kuat lah ya juga sih nengko yung Widodo Laras Widosari Audio juga mikir saking bunting visi aneh apa mas? Panggilan saudari Mbak Sela Mbak Sela dari mana? Dipersilakan untuk foto dari mana? Nggak tahu oh Mbak Sela dari rumah udah Mbak Sela dari tadi mas oh dari tadi disuruh foto senyum iya iya di pasar mangan kawat ya tak tekoni kira sindian cewek-cewek wis cara milih sindi pilih ki yora berarti gue pilihan pacar gue oh mikir sekolah sini yang satu ayo maju duduk ya iki yes. Wis di pacar. Oh, di pacar. Ada dua pilihan. Tiga no. Sing oleh dipilih. Rumah kamu kalau boleh dipilih. Kau nak pilih sing di. Seandainya kamu punya pacar, pilih yang mana? Pilih sing di. Seandainya kau itu. Orang milih. Jujur. milih itu belum milih Sini nih. satunya Ya. Ya. Nah ini kalau Mas Ki menang mesti gak di pacar iki. Le seneng milih sing ndi le? urung pilih Lah nek iki. Iya. Iki premane sampung Mas. Iki nek iso Joko jembatan abang iku lho. ngene lho jembatan Oh, yo kowe nek nang mlebu tarik 5.000 Sudah itu apa le? Ida. Pakmu jenis apa? Pakmu? Siapa? Kong. Kong Pakmu nih kayaknya bang. sing di kupluan Oh, nih jeding. Oh, nih jeding. Seragam saweran. Saweran nih jeding. Jalur lagu apa le? Seneng kamu apa? requestmu mau Requestnya apa sayang? Wisma Jai Apa? Wisma Jai Kuno. mau divisi itu kang foto Buka kurang. sesuai jaluk Wisma Jai ngono Anu mas, diserangkat nih. yo serampat mau Ya. Banding apa siji-siji? bareng Kadang, mas Bet kayak sama sini. ape? Ya, ini. ada kulon Ape mulan, jejer. Sing kiri cilik dewe. ada joget
maju, ayo. Nah, masih pada barisan ya. Nah, Ayo Ser, maju Ser. Pokoknya tuan rumah itu nyawer mas. Nah, sing pinter joget, sing apik dhewe. Oh, sing jupuk duit. Cair. Nah, tenang pakai. Yo, Minta lagu apa? serapatnya Oh, sih. serapatnya, yo. Ayo mas. Mau nek jero juga iki soalnya. Sik. Juga nek jero. Nah, pemanasan sih ya. Nah, sawer betul yo. Madhep ulun sih. Aku seneng sing dulu. Bocah kan guru gak duwe daging to. Jogete sok klutik. Madhep rene sik, kancamu bendro. Langsung sampean ya, Bun. Heeh. Serapatnya sing apik. Pokoke nek joget kok apik gak cewek. Oke, dhewe sing apik dhewe yo. Tapi rada telat sithik. Nah, Bunda di sini dulu. Minta lagu apapun. Terserah goyang ya. Bareng-bareng sawere sak gebok. Yuk, langsung. Si gandumnya jangan sawer, Bu. Biar kelihatan. Oke, lanjutkan tujuh di sawer. Wasik. Dikasih rodo sigram lagu terbaru Gadis Kalimantan. Si Dede Imot goyang itu dong. Terbaru generasi juga Bunda Eka Pratama. Yuk, sukesi.
Kasih banyak, boleh kembali sayangku. Kembali bersama. Sik, kita take video tadi juga terima kasih. Saya undur dulu ya sayangku. Sampai jumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasuhun berkaitan